Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Al-Haqqah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lamma dhakhal ma'u hamalnakum fil jariyah linaj'ala lakum tadhkiratan wa ta'ya udhunun wa iya. Temenan ingsun Allah iku nalika banyu wis ngeluwi wates ngeremake sekabehane apa-apa gunung-gunung lan liya-liyane. Zamane banjir bandang ingsun Allah ngemot marang sira kabeh ana ing perahu supaya ingsun Allah andadekake kabeh mau slamete wong-wong mukmin lan kerme wong-wong kafir. Tumrap sira kabeh dadiya pangiling-iling lan kuping-kuping kang nerima pitutur bisa nyetel marang kabeh mau. Kisahe zaman kedadiane banjir bandang ing zamane Nabi Nuh biyen, menungso sak jagat padha mati kerem kabeh kejaba kang padha nderek Nabi Nuh ana ing prau, yaiku wong-wong mukmin. Dadi menungso sak jagat kelebu uga wong-wong kafir Mekah iku kabeh turunane wong-wong mukmin kang padha melu numpak prau. Dadi dawuh hamalnakum kam surasane sira kabeh padha diemot ana ing prau. Iku tegese nalika sira kabeh isih ana ing iga wekase utawa ana ing gegere nenek moyang ira kabeh kang kala iku padha melu numpak prau. Fa'idza nufiqa fis-suri nafhatun wahidatun wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah fa yauma idzin waqa'atil waqi'ah. Nuli besok hari kala sangka kala wis disebul sepisan maneh bumi lan gunung-gunung wis diilangake gingsir saking panggonane. Nuli bumi lan gunung-gunung wis dihancur leburake den gempur sepisan lebur dadi bleduk amun-amun ana ing dina iku dina kiamat tumibo. Wa anshaqqatis samaa'u fa hiya yauma idzin wahiya. Langit-langit padha pecah. Nuli langit-langit ana ing donya iku ringkih enteng kaya aler-aler, kaya elar-elar kabur ana ora karuan. Wal malaku ana arja'iha wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin samaniya. Para malaikat padha jaga ana ing arah-arah langit lan padha mikul arashe pangeran ira kang aras iku ana ing sak dhuwure malaikat-malaikat kang padha njaga mau. Ana ing dina iku malaikat-malaikat 8. Faidatun ana ing hadis didhawuhake kang surasane sadurunge dina kiamat arasy Allah taala namung dipikul dening malaikat 4. Nuli ana ing dina kiamat ditambah 4 dadi 8. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan muga-muga kanggo penginget kita tambah semangat beribadah. Subscribe, matur nuwun.